Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa qurratu ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pantes kinurmatan panjenenganipun para sesepuh, para bini sepuh, para bapak lan ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah pengaosan kegancangan kawiwitan buletin sampun panitia paringaken dumateng panjenengan sedaya pikantuk nggih Bu. Napa wonten ingkang dereng pikantuk? Alhamdulillah. Mugi-mugi nyekapi ingkang sareng-sareng badhe dipun suraosi nggih renungan umur 40 tahun. Niki panjenengan kegancangan komentar, wis kliwat aku. Nggih. Enten sing ngendikan kliwat, enten sing aku rung tekan. Oh, enten nggih? Enten sing pun kliwat, enten ingkang dereng dugi. Ketingale yen ibu mriki rak dereng dugi sekawan dosa ta? Rumang samung. Nggih. Enten sing ibu rak nembe kalih dosa nggih. Allah. Nggih enten sing kalih dosa ping kalih. Enten sing ping 3. Ping sekawan nggih enten. Masyaallah. Nggih, sampun dunggap yuswa kalih dosa ping sekawan berarti 8 dosa. Mugi-mugi nemahi kados punapa ingkang dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik orang adalah umurnya panjang, amalnya saleh. Dados sing pun dungkap yuswa 70 80 insyaallah tiyang ingkang sae krana yuswane panjang, amale saleh. Ngaten nggih? Nggih. Bapak Ibu, monggo ingkang sampun dungkap yuswa sekawan dosa nika nggih ngepasi gegancangan, ingkang dereng nika samapta ing gatos, ingkang sampun nika nggih gegancangan nututi punapa-punapa ingkang sampun telat. Ngaten nggih Bu, Pak? Dados ampun wonten komentar, wah aku wis telat iki, wah aku rung tekan. Sing pun telat kalih dereng tekan sami sedayanipun mugi andadosaken napa nggih kawigatosan. Bapak Ibu menawi tininggalan saking petangan Arab, periodisasi umur manusia itu dibagi menjadi 4. Mengke dipun jangkepi nggih saged. Napa niku? Pertama aulad atau walad. Nika pripun? Aulad atau walad niku 10 tahun mudhun utawi 12 tahun mudhun. Ngeten nggih? Niku naminipun walad atau aulad utawi istilah sanesipun tiflun atau atfal. Nah, istilah atfal niku jenengan asring midanget pramila wonten penyebutan bustanul atfal. Napa terjemahan bustanul atfal? Taman. Napa Bu? Bustanul atfal napa terjemahanipun? Taman kanak-kanak. Ngoten ta? Nggih. BA. Ketingalipun gadanipun persarikatan nika BA nggih. Bustanul atfal nggih, BA Aisyah sekian. Bustanul atfal, bustan artinya taman, atfal kanak-kanak. Ngerti nggih Bu? Taman
kanak-kanak. Ning kita sing teng mriki ini termasuk kanak-kanak napa? Kawak-kawak. Kawak-kawak napa kewek-kewek? Nggih. Nika periode aulad atau atfal. Tumunten periodisasi saklajengipun noninggih syabab. Sabab itu artinya buluk dulu, balik itu ya setelah 10, kisaran 10 sampai 20 niku balik. Ngeten nggih? Kisaran 10 20 niku balik. Kula mendhet petangan 10 utawi sedasa krana Kanjeng Nabi ngendika muru abnaakum bis-shalah wa huwa ibnu sab'i sinin wadribuhum 'alaiha wa huwa ibnu asri sinin. Ajaan latihan salat anakmu yene sumur 7 tahun. Tegasana yene sumur 10 tahun. Berarti 10 niku ditegasi ateges, 10 tahun niku jane pun balik. Pramila periode selanjutnya balik utawi buluk yakni umur 10 sekitar 10 sampai 20. Ngeten nggih? Lah mengke 20 ngantos 20 sampai 40 niku istilahipun syabab. Syabab niku pemuda. Ngeten nggih? Pemuda. Ini kalau laki-laki, kalau perempuan pemudi. Berarti ini kira sih termasuk pemudi ta, Bu? Nggih, mboten. Pemudi. Lah pemudi kok pun do ompong. Nggih. 20 40 syabab. 40 60 kuhul. Kuhul niku dewasa. Nggih. Lah mengke 40 60 saklajengipun kawastanan suyuh utawi syekh. Mila yen rembukane wong Arab, syekh niku artosipun orang tua. Mboten kok syekh iki mesti ulama, mboten angger tuwa disebut syekh. Teng Arab niku sopir taksi yen tuwa ya disebut syekh. Umure pun swidak munggah. Dados syekh niku laki-laki, kalau perempuan syekhah. Syekhah. Dados bapak-bapak sing pun swidak niku syekh. Nggih. Syekh Mbah Marijo ngono. Nggih. Lah yen kakung syekh, yen putri syekhah. Syekhah sinten umpamane? Syekhah Siti kamar mandi. Syekhah. Oke, kita lanjut. Bapak Ibu, hubunganipun kalian umur berarti yen wau dipun sebat 40 tekan swidak niku syabab. Lah ingkang dipun surasi umur sekawan dosa berarti umur syabab, pemuda, masa muda. Jadi kalau ini artinya masih masa-masa produktif gitu loh, masa-masa produktif. Bapak lan Ibu dengan surasi ya, surat Al-Ahqaf ayatipun gangsal welas. Ayat pinten wau? Gangsal welas. Ing mriku wonten penyebutan arba'ina sanah. Arba'in. Maknane pinten arba'in? Sekawan dosa. Nggih. Arba'ina sanah 40 tahun. Jenengan tinggal ing mriku nggih. Hatta ida balagha asuddah wa balagha arba'ina sanah, hingga manakala
sudah berumur 40 sudah berumur balik mencapai 40 tahun. Bapak Ibu, yuswa sekawan dosa tahun niku wonten wonten pinten-pinten keajaiban. Wonten pinten-pinten keajaiban. Keajaibanipun napa? Keajaiban niku saged tiningalan saking kalih perkawis. Nggih, keajaiban umur 40 ada dua. Ditinjau dari dua sisi. Pertama, dilihat dari sisi psikologis ya, sisi psikis, sisi fisik dan psikologis. Tinjuan jasadiah dan ruhiyah. Ngeten liripun. Dungkap yuswa sekawan dosa tahun nika secara ruhiyah, roh psikologis niku pun mateng, pun mapan, pun mapan. Nggih, 40 tahun niku pun mateng, pun mapan. Niku yen basa Jawane niku pun menep. Napa wae, Bu? Menep. Kosok balene menep napa? Enggak, niki terminologi Jawa. Kosok balene menep napa? Mboten, menep kok kemambang. Oh, kuwi Jawa ora Jawani kuwi. Kosok balene kemambang niku klelep. Menep niku napa? Kosok balene menep. Ora Jawani tenan kuwi. Sik. Monggo, kosok balene menep napa? Mubal. Nggih lho. Menep niku umpamane pun menep, mubale cek ngoten niku. Nggih ta nggih? Lah, umur 40 tahun niku umur-umur menep matang stabil. Mboten labil, nggih, mboten goyang, mboten goyah. Pramila kitab tafsir Fathul Qadir Imam Asy-Syaukani paring katerangan maten qala al-mufassirun para ahli tafsir berkomentar lam yab'asillah nabiyyan qattun illa ba'da arba'ina sanatan. Para mufassir berkata, tidaklah Allah mengutus seorang nabi kecuali nabi tersebut sudah mencapai umur 40 tahun. Krana 40 tahun niku sampun menep, sak kabeh menep, pun stabil, pun mapan, pun mateng secara psikologis. Lan jenengan bayangke nabi niku pemimpin. Nggih. Yen pemimpin dhewe ora stabil, engko paring keputusan piye no? Paring keputusane jek labil, jek bolak-balik, engko diarani esuk dele sore. Bu, yen jenengan badhe mastani kok beda-beda to esuk dele sore tempe salah. Krana dele iku ya saka tempe berarti padha esuk karo sore padha niku esuk tempe sore dele. Ning yen esuk karo sore beda, udu esuk tempe sore dele. Napa niku esuk tempe sore krupuk? Wah beda. Bahan bakune lak beda. Esuk tempe sore tahu jek padha wong tahu ya saka dele. Oh ngoten. Dadi ajeng ngarani esuk sore kok beda to? Ya, kok iki kok molak-malik niku dinaran esuk tempe sore karak. Nggih, esuk tempe sore krupuk sing pas ya krupuk, esuk tempe sore krupuk berarti beda-beda. Kebijakannya beda-beda, keputusane beda-beda esuk tempe sore krupuk. Gampang melempem mental krupuk. Lah Nabi mboten kepareng mental krupuk. Maka mental yang sudah mapan manakala sudah mencapai umur 40 tahun. Ya.
klebet Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika dipun utus Nabi nggih ndungkap yuswa sekawan dosa tahun. Nggih napa nggih? Nggih. 40 tahun jadi nabi. Karena pun mapan, mateng. Nate rawuh datang UMS Universitas Muhammadiyah Surakarta. Ning jane asline iki panggone Sukoharjo kok ya Surakarta to ya. Nggih, Pabelan niku Kartosuro. Kartosuro niku kecamatan bagian Kabupaten Sukoharjo. Kok jenenge Universitas Muhammadiyah Surakarta? Kudune Sukoharjo. Kula nate tanglet lho, kok bisa toh Pak? Ini kan wilayahnya PDM Sukoharjo kok Surakarta? Enggak Pak, ini nama Universitas Muhammadiyah Surakarta itu nama, arealnya di Sukoharjo. Lagian biar rada keren kan diambil nama kota besarnya Surakarta timbang mung Sukoharjo. Ngeten niki kula nate nanglet, oh gitu toh ya. Jadi diambil nama besar, mboten Sukoharjo ning Surakarta. Ning jane umpama di Pendet Sukoharjo nggih sae. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau asring pengajian dari kabupaten ke kabupaten, kabupaten sak Indonesia niki sing kula ngertos Ibu, sing paling makmur Sukoharjo. Nggih loh, saya sudah ngisi di kabupaten Sragen, Wonogiri, kabupaten Jawa, luar Jawa, nggih. Kalau panggi kabupaten yang paling makmur sak Indonesia ini Sukoharjo. Nggih. Nggih. Sing paling makmur pundi? Sukoharjo. Neng sing paling sukses Wonogiri. Oh. Sing paling tenteram Karanganyar. Sing paling asri, sing paling mesake niku Ngawi niku, Pak. Berjuang niku. Ket biyen berjuang terus ya kapan kasile. Yuk kita lanjut. Jadi seorang Profesor Malik Badri, psikolog dari Sudan, ini tahun lalu pernah datang ke UMS ya. Profesor Malik Badri ini mengupas juga kenapa Kanjeng Nabi diutus menjadi Rasul di usia 40 tahun. Salah satu alasannya stabil. Oh, ngeten. Lah, ini kalau kita kita matchingkan dengan teori psikologinya Sigmund Freud yang konon katanya umur 40 tahun itu puber kedua. Oh, nah ini penyesatan ini, Pak. Kalau identifikasi puber kedua itu terus ngoten nika. Ngerti nggih, Bu? Pak? Maksudnya puber ngerti mboten? Nah, itu untuk memberikan legitimasi agar yang berumur 40 tahun ki ditoleransi neko-neko rapopo jenenge wae puber kedua. Ngeten nggih? Ini berarti penyesatan. Nah, kalau psikologi Islam 40 tahun stabil. Mula 40 tahun ini aja neko-neko. Ya neko-neko terpengaruh psikologi Yahudi tadi itu. Ini kan seorang psikolog dari Austria, nggih? Nggih ta nggih? Bu. Ini kira seorang psikolog dari Australia ini, dari Austria yang menyatakan puber kedua, nggih ta, Bu? Niki kita ibu-ibu mbiyen mangan bangku sekolah mboten ta? Oh, mboten. Lah iya. Itu bukan puber kedua. Artinya kalau puber itu kemudian neko-neko, enggak, justru 40 tahun itu stabil. Ngeten nggih? Lah ngeten Bu, Pak, umpama nggih, mengke enten mirip-mirip saking istilah puber niku itu sebenarnya secara psikologi ngeten Bu. Kalau tak terangke nggih. Kalau tak nerangke puber kedua angsal mboten, Bu. Suami jenengan pun puber dereng?
Kalau puber, suamikah atau istrikah, itu sebenarnya karena masalah psikologi. Masalah psikologi imbas dari fisik. Lah umur 40 tahun niku fisiknya sudah mulai melemah. Maka tadi itu psikologisnya matang tapi fisiknya melemah. Fisik melemah niku ngeten lho Bu, 40 tahun mulai melemah to nggih napa mboten? Nggih mboten. Kalau tak tanglet selera makan 40 tahun kali 20 tahun benten apa sami? Benten. Kathah pundi? Wong 20 tahun niku kemaruk kok. Oh, nggih mboten? Ngertos istilah kemaruk? Ning pun sekawan dosa pun mboten kemaruk. Napa melih swidak? Alah, swidak niku pun ngeten kula buktekke nggih. Umur swidak nggih, kalih 30 wis rasah dodo. Umur 40 kalih 20 niku yen pas ngrawuhi pesta niku mengke enten dua sikap. Sikap pertama adalah sikap seleksi dan yang kedua variasi. Apa itu? Sing umure 20 tahun niku disuguhi macam-macam niku variasi. Iki dicicipi, iki dicoba. Nggih napa mboten? Dadi pirang-pirang niku variasi macam-macam dicicipi kabeh. Pamane napa? Pas pamane pas niku Bu, Pak. Pas resepsi, nggih. Pamane suguhane napa? Napa? Pamane resepsi teng restoran napa teng hotel? Oh, jenengan dereng nate resepsi teng hotel lah. Wah, mesake tenan iki jan. Resepsi di restoran niku ora segahanipun maneka warni. Gitu nggih? Enten dim napa? Dimsum. Dereng nate nyoba? Walah. Wong ngertine gur urap. Mboten Bu, mboten. Ada ini dicicipi, ada ini dicicipi, macam-macam dicicipi. Itu namanya variasi. Ning yen swidak taun niku sampun napa? Napa mau? Seleksi, diseleksi ajeng dahar kambing guling mikir. Aja sangka napa? Darah tinggi, kolesterol, ngoten nggih. Ajeng napa meleh enten kambing guling, enten apa meleh? Sate, nggih. Engko bludrek, umpama njikuk sithik-sithik. Sop matahari paling gur duduhe, gitu nggih. Sop matahari duduhe. Sate sunduke, nggo apa sunduke? Lah, begini maksudnya. Umur 40 tahun itu kalau dihubung-hubungkan dengan persoalan puber, itu karena masalah fisik, Pak. Fisiknya sudah mulai lemah. Ngoten nggih? Niki kalau tak terangke, fisik sudah mulai lemah. Terlihat Bapak Ibu, nggih, niki umur sekawan dosa niki seperangan kathah rambut pun ketinggal uwan. Nggih mboten? Waja, ngertos waja? Waja niku untu pun mulai ompong. Napa meleh swidak? Allah, swidak niku secara fisik sampun top. Tua, ompong. Top niku napa? Tua, ompong, perot. Perot napa peyot? Lah itu loh, kondisi seperti itu sebenarnya. Tua, ompong, perot. Lah pun ompong. Nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Niki kalau tak elek-elek. Niki Bu Guru, Pak Guru mboten kepareng ngajari anak nembang burung kakak tua, hinggap di jendela. Nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Itu tidak boleh. Niku pelecehan no. Masa nenek Mbah Putri dienggo tembangan. Nenek sudah tua.
giginya tinggal 2. Kan niku ora sopan karo nenek niku. Gitu nggih, Bu. Ayo tembang-tembang ki ora kabeh bener kok. Lha niku wau, burung kakak tua. Pripun? Hinggap di jendela. Nenek sudah tua, hinggap di jendela. Nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Ayo melecehkan nenek. Kadang tembang ke ya ora kabeh bener. Gitu nggih? Balonku ada 5. Nggih. Oh, ampun dor yen. Lah yang ndak benernya di dor ini loh, Bu. Meletus balon hijau luar, hatiku sangat kacau. Gak perlu kacau. Ya sudah meletus, innalillah wa inna ilaihi rajiun, diajari ngono. Hatinya kacau terus gimana? Mengke kacau wong jenenge balon ya enek wektune bledos. Umpama gelas piring cangkir ya enek wektune pecah, ya sudah. Lah kok gelas piringnya pecah hatiku sangat kacau ya susah. Ngoten nggih? Kathah Bu yen kabeh disurasani tembang-tembangnya ora kabeh cocok. Termasuk niku napa nggih? Berkebun menanam jagung niku pripun? Pripun? Cuangkul, cuangkul, cuangkul yang dalam menanam jagung di kebun kita. Secara ilmiah tidak benar. Ya, wong menanam jagung kok cangkul yang dalam, ya ora tukul. Tanam jagung niku ora mung nganggo napa niku? Gejuk niku sakmene 2 cm. Cangkul yang dalam ya ora iso tukul, malah bosok. Oke. Saya lanjutkan. Jadi kalau ada pengertian puber kedua itu karena kondisi fisiknya lemah sehingga lebih membutuhkan perhatian. Ini penting Bu, mang catat baik-baik. Maknanya pengertian puber itu fisiknya lemah, pandangannya mulai blawur, ya, mulai kabur, fisiknya makan ini enggak enak, butuh perhatian. Lah ngeten ini istri harus catat baik-baik, mang catat. Nanti kalau umur 40 munggah, penjenengan tidak lebih perhatian, nanti dia cari perhatian ke lain, gitu loh. Itu masalahnya. Ngaten nggih, Bu? Mula yen pun umur 40 50 swidak, niku istri kali suami kedah tambah gemati. Monggo, Bu. Tambah gemati. Monggo. Pisan meleh. Enggak no. Kok ngerti? Enggak, pon. Secara psikologis begitu. Yang jenengan ora gemati, ndelalah nek kantor enek sing ngebateni. Oh, salah jenengan. Jadi maaf kalau ada suami kok neko-neko teng kantor teng Jawi griya, niku sing salah bojone nek ngomah. Pon, ngeten nggih? Kok iya no? Awang suami di kantor didampingi sekretaris bersih, rapi, wangi, necis. Mungkin senyumnya menawan. Lan jenengan bojone nek ngomong mbudina gur nganggo daster. Nggih mboten? Nganggo daster ra ganti-ganti, anggaran gur dijemur kok dienggo meneh. Nggih? Angger turu bareng mambu napa? PPO, Remason, minyak but-but. Sing ibu-ibu irbalis agar turu ke mambu but-but. But-but ini minyak gosok. Lah nanti suami bisa di luar terpengaruh. Itu aja masalahnya. Sebenarnya sederhana kok. Jadi apa namanya? Napa niku wau? Puberi ngoten niku sepele, Pak. Mila ngeten, pun. Filosofinya ngeten, Bu. Filosofinya ibu-ibu nanti itu harus mengamalkan satu filsafat sederhana. Makin tua makin mesra. Nggo. Pindah malih. Makin tua makin mesra.
Lho. Lagi ibu kula caosi priksa ngeyel lho. Mesra ki ya arep ngopo? Lho, lha jenengku terus sik. Bu, saya mewakili para laki-laki, Bu. Laki-laki dengan perempuan itu beda, gitu Pak? Nggih. Lah jenengan tidak memahami sisi psikologis ini ya nanti masalah bagi suami. Maka makin tua makin mesra, harusnya begitu. Yen sare jenengan tenggani nggih, Bu. Ditenggani sing bersih, rapi, wangi, ngoten nggih? Biasane ibu-ibu niki luwih rapi wangi yen teng omah napa jagong. Nah, ini masalah. Masalah ini. Lah ngeten, Bu. Niki pemaham filsafate ngeten. Yen jagong kok bersih, rapi, nek ngomah kok cuma pakai daster. Lah jenengan niku istrine suami napa istrine wong jagong? Pripun? Ya, begitulah, Bu. Ngeten nggih. Berarti makin tua makin mesra. Yen sare didampingi nggih, Bu. Dipijeti. Nggih. Pak. Jenengan yen sare dipijeti mboten? Ah, mboten kok. Sing salah jenengan niku. Lah suami pengen yen sare dipijeti, bojone ra mijeti, akhirnya golek tukang. Salah jenengan niki mungkin. Yuk kita lanjutkan. Itulah umur 40 tahun yang sedianya memang secara psikologis ya sudah mulai matang, tapi secara fisik mulai melemah. Maka kemudian dalam tafsir Ibnu Katsir diterangkan innahu la yataghayyar ghaliban amma yakunu alaihi ibnu arba'in. Pada umumnya seseorang tidak mudah berubah wataknya manakala telah memasuki umur 40 tahun. Ini tafsir Ibnu Katsir. Kalau umur 40 tahun nggak gampang berubah. Ini nanti orang Jawa mengatakan ciri wanci lelai ginowo mati. Yen watak mengendap tekan 40 tahun angel dirubah. Gitu nggih? Hati-hati. Maka 40 tahun ke bawah ini sudah harus dipersiapkan untuk stabil, untuk yang baik. Yen ngantos watak-watak awon niku kok ngantos sekawan dosa tahun mengke angel diubah. Mila wonten saweneh unen-unen ya ngowahi watak luwih angel tinimbang ngowahi watuk. Ngoten nggih? Ngowahi niku diganti ngobati watak luwih angel timbang ngobati watuk. Sami Bu, dados niki pun ket cilik niku ngeten watake mengke angel dirubah. Gitu nggih? Umpama ket bocah ket cilik senengane mung ceriwis. Ceriwis ngertos? Ngantek 40 tahun kok ramari, pengajiannya ya tetap. Nggih, enten mboten niku. Sebelah pundi? Oh, kecilek ceriwis. Makanya harus dirubah ini, ya. Yang 40 tahun sudah harus stabil, sudah harus mapan, ya. Kemudian di umur 40 tahun ini sudah harus konsentrasi akhirat. Wa naqalu ana ahlal madinati kanu idza balagha ahaduhum arba'ina sanah tafarraga lil ibadah. Dikutip riwayat dari kaum salaf bahwa penduduk Madinah jika salah seorang di antara mereka telah mencapai umur 40 tahun, mereka mulai konsentrasi ibadah. 40 tahun niku fokus ngibadah. Niki kalau terangke mumpung taksih kemutan mengindak kesupen, yang dimaksud 40 tahun konsentrasi ibadah niku mboten ateges 40 tahun nek masjid terus ya,
wirid dzikir terus mboten. Ya tetep aktivitas kados ingkang wonten, sing ngantor nggih ngantor, sing kerja pasar toko tetep kerja ning lebih fokus urusan akhirat. Ngantor entuk gaji disisihke kanggo akhirat, kerja entuk duit disisihke kanggo akhirat, kanggo kepentingan akhirat. Pramila niki wonten filsafat Jawa yen pun umur 40 tahun nggih niku menawi kapetang saking urut-urutan tembang macapat niki tembange napa enggak niku kawruh tembang macapat. Sepisan rikala wonten padaran kawasanan apa urutan tembang macapat, wah iki ya ora jawani iki. Napa? Tembang macapat jumlahe 11 kok papat. Pripun to niki? Iki wong Jawa kok ya doran jawani to? Tembang macapat 11 kok papat, peh macapat terus papat. Napa? Tembang macapat napa? Pertama napa? Napa? Walah ini ketika pertama pocong, walah kecepatan. Bu, pocong niku maknane pocong. Pocong niku terakhir lho kok pertama. Oh ketoke pun do pengen dipocong iki. Pertama napa? Pertama Mas Kumambang. Nggih. Nika wonten padaran nika janin Mas Kumambang. Mila surat Al-Had ayat 5 di sana menerangkan in kuntum fi raibin minal ba'si fa inna khalaqnakum min turab tsumma min nutfatin tsumma min alaqatin tsumma min mudghatin. Alaqah itu menggantung, maka dinamakan Mas Kumambang. Kumambang niku kemambang, Pak. Tidak terjatuh, tidak tenggelam. Dan pun lahir mijil. Mengke lahir cilik-cilik niku tembange napa? Niki filsafat hidup dan pelajaran pendidikan. Napa? Ayo cilik niku napa? Napa? Kinanti. Nah, kata ta? Kinanti niku betek-betek cara mendidik anak bocah cilik niku dikanti. Dikanti niku dituntun, yang ngendi dituntun ampun ditoke wae. Klebu golek sekolah cah cilik niku diarahke aja kon golek dhewe. Niku namine kinanti. Ngoten nggih? Bar kinanti napa? Sinom. Bar sinom napa? Asmarandono. Bar asmarandono napa? Gambuh. Rak ngoten niku. Nggih, salajengipun nika terus pangkur terus kira-kira sekawan dasa niku napa? Durma. Durma niku napa? Durma niku derma. 40 tahun niku sudah harus suka berderma. Oh, ngoten. Ngoten nggih? Maka maksudnya tafarraga lil ibadah, fokus ibadah itu nyambut gawe, ya tetap nyambut gawe, ora kok terus naik masjid terus ya ngantor, nah, tapi sudah harus konsen untuk berderma. Ya, ngeten nggih Bapak Ibu nggih? Derma. Kita harus konsentrasi untuk berderma. Kita lanjutkan Bapak Ibu. Napa wau sekawan dasa derma? Napa derma? Dermawan. Derma, lomo. Oh, ngaten. Ngaten nggih, Bu. Dadi Ibu niki nek pun sekawan dasa ta? Pun ta? Ketoke agek 17 sih. Harus berderma. Ini konsentrasi akhirat itu berderma. Baik. Dipun ngendikaken makaten yen pun sekawan dosa nika tafarraga lil ibadah, fokus ibadah itu sekali lagi maknanya ya tetap nyambut gawe napa wontene ning sudah harus lebih fokus akhirat. Nggih. Pun niki ndang nyelengi sing dereng kaji ndang kaji, sing dereng napa kemawon gek gegancangan soale pun pun 40
40 niku umpama tekan swidak niku 3/4 umurnya sudah ditinggalkan, sudah dihabiskan. Bahkan ini dikatakan kapan seseorang akan dihukum, artinya tidak ditoleransi lagi kalau sudah umur 40 tahun. Harus konsentrasi ukhrawi, ya. Karena nanti Bapak Ibu, kalau tidak segera konsentrasi ukhrawi akhirat, seperti surat Yasin ayat 68, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala ya'qilun. Maka bareng-bareng, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala ya'qilun. Surat apa? Yasin. Alhamdulillah Bapak Ibu yang biasa yasinan mesti hafal. Nggih no? Siapa dipanjangkan umurnya dikembalikan pada keberadaan masa tua. Keadaan semula. Keadaan semula itu diterangkan di surat Ar-Rum ayatnya 54. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibatan. Allah yang telah menciptakan kamu dalam keadaan lemah berangsur kuat, puncak kekuatannya kembali menjadi lemah. Nah, berarti pertama lemah niku napa? Bayi, Pak. Bayi, bocah niku rak lemah, nggih mboten? Nggih, niki kula caosi priksa. Bayi niku kawetananipun lemah, pramila kahanane bayi iki isane gur mlumah ngadang-ngadang. Nggih bareng-bareng. Melumah. Nah, niki mengke jenengan damel catatan, melumah ngadang-ngadang. Sebab sok yen tuwa ya dibalekke meneh melumah. Loh, lha niku surat Yasin 68 gitu kok. Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Siapa kami panjangkan umurnya, kami kembalikan kepada semula. Semula bayi melumah ngatang-ngatang, perkembangan bayi bar melumah terus miring, bar miring terus mengkurap, bar mengkurap terus ongkok-ongkok berangkang, terus mlaku indi-indi, iso mlaku ngadeg rambatan mboten? Napa biasa sing rambatan? Ngadeg niku rak rambatan to? Nggo deling-eling, ngadeg rambatan, monggo. Lah mungkin tuwa niku arep ngadeg ya. Nggih. Niki sing sepuh-sepuh niki pengajian ngoten niku ngadeg golek rambatan. Nggih. Ngadeg rambat. Ini loh, nunakishu fil khalqi. Aku kembalikan kepada kondisi ngadeg rambatan. Angger lungguhe kesuwen terus wileleh. Nggih napa? Mula sing sepuh-sepuh angger pengajian pertama mesti digoleki lendian. Lendian cagak, lendian tembok. Engko arep ngadeg napa? Rambatan. Oke, ngadeg rambatan terus mlaku timik-timik, mlaku banter terus melayu banter banget, terus melayu indik-indik, terus indik-indik banget, terus rambatan meleh, terus ngadang-ngadang. Ya Allah. Niki kalau terangke niku betek-beteke kula panjenengan enggal-enggal samapta ing gatos sadurunge ketekanan ngamal soleh sing wakeh. Gitu nggih. Aja tambah tuwa malah tambah alah lah. Nggih. Nggih no. Karena masa tua kan pikun. Ya, ampun malah tambah neko-neko, makanya winastan apa? Gaplek peringkilan. Tambah tua tambah. Enten boten ngoten niku? Sebelah pundi? Mboten dugi tiange sing petakilan ngoten niku. Nanti masa tua pikun. Imam Syafi'i memberi 3 tip untuk tidak pikun. Bagaimana caranya? Ya, salah satu
tazidu fil akli. 3 amalan yang mencerdaskan akal. Ya, mujalasatul ulama wa mujalasatul sholihin wa tarkul kalam fi ma la ya'ni. 3 amalan penolak pikun. Apa hubungannya dengan pikun? Ini kan kecerdasan akal. Lah, pikun itu kan sel sarafnya, otaknya yang terganggu. Nanti tinggal kalau sel saraf otak terganggu, otaknya mungkin ke tubuh yang lainnya, ke tangan, tangannya, ke bibir, bibirnya. Ini orang mengatakan stroke. Ngerti nggih? Lah, tua itu berpotensi stroke. Bahasa medisnya Alzheimer. Pikun. Tondo tandane pikun niku 5 huruf. L A L E N. Napa? Napa? Lalen. Oh, mula gawanane piyah sepuh niku lalen. Lalen lho. Lah orang masjid nggawa sepedae mulih ditanglet kanake. Pak, sepedane pundi? Wah, iya, tinggalan. Sinten sing ngoten niku ayo. Lah mending sing gur ketinggalan napa niku sendal. Nggih. Yen mboten ngaten sendalnya jane ra ketinggalan, ning kleru. Mosok kiwa kabeh. Sinten sing ngaten niku ayo. Mak-mak nggih ngoten niku entuk kiriman bandeng presto saka putune Semarang, rong besek ajeng digoreng kabeh, mboten telah sing sak besek digoreng, liyane dienggo sesuk, ngantek 2 minggu bali. Nggih mboten? Lah napa enten kacamata dienggo ditekokke kok. Ayo sinten sing pun ngaten niku? Kacamata dienggo ditekokke piye? Bapak Ibu, yuk mujalasatul ulama, mujalasatul sholihin, tarkul kalam fi malayakni. Dekat ulama, dekat orang soleh, tidak berkata yang tidak manfaat, insya Allah tidak pikun. Plus nanti kita banyak doa. Yuk doanya begini Bapak Ibu. Allahumma inni a'udzubika minal harami. Nih buletinnya sudah kita tulis. Yuk bareng-bareng. Allahumma inni a'udzubika minal harami. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari masa tua yang pikun. Monggo ngatah-ngatahke ndonga, ngatah-ngatahke amal soleh, ngatah-ngatahke dekat akrab ulama, tidak berkata yang sia-sia. Ojo gur criwis, rigis, gambleh, duwer. Ngoten niku mengke yen tuwa iso pikun. Lah hubunganipun dekat ulama orang soleh kok enggak pikun? Ulama orang soleh itu kalau berkata hanya yang baik, kalau bertindak hanya yang baik. Lah ini menjadi obat hati. Mila wonten ing puji-pujian nika tombo ati iku 5 perkarane. Nggih mboten? Ditutup nggih. Angsal nembang mboten? Angsal mboten? Kula tanglet mengke ndak dianu, wajan ono nembang. Angsal nggih? Angsal? Wani pira? Tombo atiku 5 perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonana. Kaping 3 wong kang saleh kumpulana. Kaping 4 kudu weteng ingkang luwih. Kaping 5 zikir wengi ingkang suwe.
salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Ngoten nggih? Pun kajeng mboten pikun 5 niki jenengan amalke. Enggak hanya ditembangkan tapi diamalkan. Nyun ngapunten kawistara para bapak, para eyang niku sampun kepanasen nggih krana musim ingkang panas. Salajengipun ugi kula piyambak niki mengke nyun donganipun langsung ke Ponorogo. Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat wal afiat wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.